atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajatim man nasya'u inna rabbaka hakimun alim. Watilka utawi mengkono-mengkono cerita sing kasebut hujjatuna tegese cerita tentang hujjah ingsun utawa argumentasi sing ndukung ingsun. Watil kau titika mubtadaun mubtada niki oleh ngerop Imam Suyuti wa ibdalu lan den gawe badal minggu sange lafat tilka apa hujjatuna lafat hujjatun allati kang istaja kang gawe hujjah biya kelan lati sapa Ibrahim ya hujjah ala wahdaniyatillah ing atase isine Allah ketauhidane Allah min ufulil kawakibi ala wahdaniyatillah terus wa min ufukil kawakibi ala wahdanillah min orang nawamin. Betul. Ihtajja biha ala wahdaniyatillahi ing atase ijene Allah. Wa min apa min tok. Ngalano hujjah min ufulil kawakibi sanging ilange pira-pira perbintangan. Wa malan perkara badhe kang sause iki. Dawi Imam Suyuti wal khobaru te khobar iku atena Ibrahim ala qaum. Atayna iku paring ingsun ha ing hujjah Ibrahim. Arsyadna tegese nujono ingsun hu ing Ibrahim laha maring ikilah hujjah utawa laha maring ilka. Tak gawe hujjatan ing siji argumentasi utawa hujjah ala qaumihi ngalahno ing atase kaum Ibrahim. Niki oleh maknani Imam Suyuti, tapi banyak ulama yang hujjatuna itu jadikan khobar. Jane nggih gampang dadi khobar dadi watilka utia mengkono kisah-kisahul mujadalah apa perdebatannya siapa? Ibrahim iku hujjatuna iku minangka hujjah ingsun maksudnya hujjah yang diajarkan Allah terus sifatnya hujjah sing napa atainaha Ibrahim ala qaum. Imam Suyuti milih napa? Tilka ni mubtada hujjatuna dadi napa? Badal. Dadi wa tilka utia mengkono-mengkono sing wis kliwat hujjatuna tegese hujjah kita kan wa ibdalu min dadi badal terus lagi atena hani apa khobar. Tapi umumnya guru-guru kita ini baca mboten seperti itu. Jadi guru-guru kita ngikuti napa qadarul mufassir isyaratan ila al-jar terus niku kan arabal mufassir ismal isyarah mubtada wa hujjatuna badalun minhu. Wa jumlatu atena khobarun mubtada. Terus wakila inna tilka hujjatuna mubtadaun wa khobarun. Ini gampang niku napa? Tilka itu mubtada, hujjatun apa? Khobar. Itu lebih apa ya lebih gampang. Narfa'u ngangkat ingsun darajatin ing pirang-pirang derajat ingsun ngangkat man ing wong nasau kang ngersano ingsun. Iki nak pakai qiraah kita napa? Narfa'u darajatin man nasa. Tapi nak qiraah yang lain normal langsung. Dadi narfa'u ngangkat ingsun darajatiman ing pira-pira derajat iman nak tau kang ngarepno ingsun iman. Bil idhofati lan idhofah. Jadi Imam Suyuti melok partai no. Idhofah berarti narfa'u darajatiman apa? Narfa'u darajatiman nasa. Nah kira iki to apa? Narfa'u darajatiman nasa. Bil idhofati lan idhofah wa tanwin tanwin fil ilmi maknane tak angkat derajat fil ilmi ing dalam ilmu wal hikmati lan hikmah. Inna rabbaka satan pangeran sira hakimun dat sing bijak fisunihi ing dalam tindak lampah Allah halimun dat sing pirsa bi khalqihi kelawan makhluk Allah. Wa wahabna lan paring lagu maring Ibrahim tak paringi Ishaq. Wa Yaqub lan tak kei Yaqub ibnahu yaiku anak Ishaq. Ibnahu yaiku anak Ishaq. Ko Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Kulan ing saben-saben suci minhuma saking Ishaq lan Yaqub hadena nujono ingsun mon titik. Wa nuhan lan ing nuh hadena nujono ingsun mingkop sang sedurunge Ibrahim Ibrahim sedurunge Nabi Ibrahim. Terus wa min dzurriyyatihi lan ingsun paring sang anak turune Nuh Nuhin tegese anak turune Nabi Nuh. Tapi iki jare Nabi jare Imam Suyuti, moe Quran yo ora dawuh Nabi Nuh wa min dzurriyyatihi rujuke ning Ibrahim bos. Nuh sing rasa apa? Sing muni ora Imam Suyuti ora pangeran apa? Ya resikone domir kan sing muni Nuh iku Imam Suyuti ora pangeran. Dadi dzurriyyati sawe rujuke sinten?
Ibrahim iso wae rujuke. Wae ra kowe lah. Aku ora di anak kuwi ra. Serepet mesti rujuk. Dawud ingsun paring ing Nabi Dawud dadi di antara anak turun niku Nabi Dawud wa Sulaiman lan Sulaiman ibnahu yaiku anake Dawud. Iku bener Sulaiman bin Dawud. Wa Ayyub lan ingsun paring Ayyub wa Yusuf lan Yusuf bin Yakub wa Musa wa Harun lan Musa lan Harun. Wa kadzalika lan iku mungkon-mungkon kabeh. Kama jazena kaya malas ingsun kum ing kabeh nazi malas ingsun al muhsinin ing biro-biro sing apik. Wa Zakaria lan ingsun paring ing Nabi Zakaria wa Yahya lan Nabi Yahya ibnahu yaiku anake Zakaria bener Yahya bin Zakaria wa Isa lan Isa ibna Maryam kang dadi anake Maryam. Nah niki dawuh Imam Suyuti yufidu bahwa pengen pulang tafsir nganti ning akhirat kita ora khatam ning dunya ya ning khatam ora paham ning akhirat kan do pinter kabeh tak ulang nek sok ning akhirat timbang mulang ning dunya cek goblok sok nang akhirat to. Pinter. Wis wae nang akhirat pinter kabeh. Fakashafna anggal fito aka fabasaru kal yauma hadid. Dadi goblok mben dicabut kabeh nang akhirat. Oh ilang kabeh. Sak wonge dilebokno neraka. Ayo nek pinter tak ulang. Oh tak ulang neh wae. Tafsir. Wes tinggal kelon dadari ora kober ngaji. Karena begini, mungkin anak dzurriyyata iki dawuh Imam Suyuti, ora dawuh pangeran iki dawuh Imam Suyuti. Yufi itu memberi faedah apa iki dawuh anak dzurriyyata sak temne dzurriyyah. Mesti yufi itu maringi faedah apa iki dawuh apa. Kaya maca tafsir gampil, wong anggere tak berarti ayat, nak mudzakkar qaulu ta'ala, paham no? Jadi kan biasa kadang wa nazala terus ayat. Itu berarti ya wa nazala qauluhu ta'ala, tapi nak wana salat ya ayat. Ngono ora iso bocah. Ya dadi angger dadi misale bar satu peristiwa terus Imam Suyuti dawuh fanazala qauluhu ta'ala. Nak fanazalat ayat. Bangkune ra iso. Ayo sampeyan tak ulang neh. Teras warga. Mau selek mangane lek terus ana konser pertunjukan ya ora maksiat. Kok senyum kuwi widadari ayu yo mbok delok ora maksiat tak enak dadi jenenge. Wes do ngaji borat. Yufitu maidai apa qauluhu ta'ala. Anna dzurriyyata satamnu dzurriyyah tatanawalu. Iku mencakup sapa dzurriyyah auladal binti ing anak-anake anak wedok. Maksudnya ning bab istilah dzurriyyah. Sensitif barang-barang sensitif. Wa Ilyas lan aku maringi Nabi Ilyas bin Harun akhi Musa. Kulon saben-saben suci minhum sanging kabeh iku minas sholihin iku setengah sangking wong sing saleh kabeh. Wa Ismail lan Ismail bi Ibrahim wal Yasa lan Yasa alamu tilam zaidatun zaidah. Ya mesti zaidah mergo wis makrifat dikai al. Wa Yunus lan Yunus waluton lan Lut bin Harun yaiku akhi Musa iku akhi Musa. Wa kullan ing saben-saben suci minhum sanging kabeh fadl namulyakno ingsun utawa memuliakan ingsun alal alamina ing atase wong sak alam kabeh binubuwati kelawan status napa kenabian. Pokoke diwaca mawon mengke paham. Wa min abaihim lan saking sebagian bapak-bapake kabeh wa dzurriyyatihim lan anak turune kabeh wa ikhwanihim lan kanca-kancane kabeh. Utawi iki dawuh atfun dian atafna ala kullan ing atase kullan au nuhan utawa diatafna ing atase nuhan. Wa min tamin uli tabidi krono tabid nyebagian hukum li ana ba'dhum krono sak temene sebagiane kabeh sebagiane para anbiya iku lam yakun ora ana lahu kutibadhum sapa waladun anak Yahya kan gak diturunan la ba'dhum te sebagiane kabeh iku kana ana iku fi waladi dalem anake badhim sapa kafirun kafir kaya Nuh iku dia anak akeh tapi ada salah satu sing kecelok kafir ini sinten Kanan. Karena takut resiko itu ya pokoknya minul ditabit nama sebagian apa sebagian jadi kan ada nggak punya zuriyah yaitu Nabi sinten Yahya kan ada yang tidak semuanya anak turunnya mukmin gini ku Nabi sinten Nuh. Nah untuk menjaga kualitas makna itu pilihannya min itu tabit wajtabena hum lan milih ingsun hum ing kabeh
Ikhtarna tegese milih ingsun ing kabeh wa dene lan nunjukna ingsun ing kabeh tak pilihno utawa tak tunjukna ila siratin maring dalan mustaqimin kang cecek. Zalika uta mengkono-mengkono kabeh zalika din tegese mengkono-mengkono agama Allah kang huju kang den tunjukna sapa ngakeh ilahi maring hadati. Iku hudawa yu petunjuke Allah. Yahdi nunjukna sapa wa taala bi kelawan iki man ing wong ya sa'u kang ngersakno sapa wa ing man min ibadi sing pira-pira kawulane Allah. Bon niku napa iki dawuhe pangeran. Walau asyraku. Diparil nglakoni syirik sapa para anbiya. Tentu parilan sing mohal, law iku mohal. Umpama para nabi utawa para wong pilihan-pilihan iku kok musyrik fardhon ing dalem parilane, pengandiane. Jadi fardhon mriki maknane boten salat fardu boten fardhon ing dalem pengandiane. Cara iki kuno napa? Parilan. Ya mulane pentingnya ngaji, ora tau ngaji fardhon maknane salat fardu malah ora karo fardhon ing dalem apa? Parilane utawa pengandiane. Lahab bito yektine dadi kalebur. Anhum sanging para nabi atau para kaum-kaum pilihan apa ma perkara kang ana sapa wong akeh ya malu nang lakoni sapa wong akeh. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh atena kamparing ingsun ing ulai ka alkitab ing kitab. Di makna al-kutub lan maknane al-kutub pira-pira kitab. Wal hukma lan tak paringi ing ketentuan hukum il hikmah ta hikmah. Wan nubuwata lan tak paringi status kenabian. Fa yakfur mongko lamun dadi kafir biha. Aduh, mun makof mawon pun repot kabeh ya. Nerangno kowe ora paham malah wis makof fa yakfur kok. Awas nak keliru neraka yakin sesuai keliru neraka. Mun kula terangno nggih, dados tak terangno masalah wali nikah riyen. Wali nikah itu misalnya kan kula gak ada putri tasbihah, waline kula. Berarti rumakno tenan awas nak salah paham neraka kok kalau. Berarti misalnya ya sudah tasbihah binti Ahmad Baharuddin terus bin Nur Salim bin Nur Sam ya sudah urutannya seperti itu. Sehingga kalau saya mati kok bapak hidup berarti waline dihan itu baik. Tapi kalau saya mati karwan bapak kula nggih kapundhut walinya itu pindah Hasan akhun Syakik napa akhun Syakik Hasan. Nah di bab wali nikah rumah awas nek kiye sing GR kudu tobat wong gedhe rumah kudu. Nah kowe sing ra dinasab ya kudu tobat. Mesti tobat gawe nasab maksudnya dia nasab. Karena iki urusane nasab banyak yang tersinggung. Aku yakin ngaji iki banyak tersinggung. Tapi iki solusi bentuk nopo? Nasab. Rumah ya, teng wali nikah itu ekstrim. Jadi misalnya saya mati, wali itu abdul. Enggak boleh di karangan kitab berabun jadun itu keliru. Berarti ra iso ngaji sing aran. Ya dadi wali waline cah wedok abun kok sing aran muni sumajadun berarti ra pati iso ngaji. Kudu summa abu. Mergo nak muni jadun iku kuwatire iku mbah kok ibu. Malane ngene fakih kudu fanatik abun fa abu. Utawa misale ana pengarang kok beloyor muni jadun harus langsung ditafsiri abul ab apa? Bapak. Gak oleh abul. Ini rumahno awas rumah. Karena sekali keliru ya nek rasa betul. Nah, lucune ning gone hukum Islam iku paman iku kalah ambek akun sak. Jadi misalnya kula gak ono, itu Mas Umam Mas Fuad itu kalah sama Hasan. Ning bab nikah. Ning faraid ya sama. Faraid malah tuntas kabeh. Pokoke sekali ono ibnun, amun kholun wis ilang kabeh maksudnya. Ini penting saya utarakan. Ora kanca murid ta. Iku tambah ilang. Mun niku rumah. Nah, jadi keliru kalau ada orang bilang bahwa fanatik nasab bapak itu tradisi Arab itu keliru. Fikih kita juga seperti itu. Fikih kita seperti itu. Nah, wong Jawa itu fikih nyakang ning bab nikah anut fikih resmi. Tapi wong Jawa itu paling kacau ning bab nasab derajat. Dipek menangi dhewe. Dipek menangi dhewe. Misalnya kok Tuhan ini kok jadi mantune kiai, itu bapaknya mati. Mergo kok ngistilahno anake iku putu kiai ini iku kok itu. Terus mati mbah-mbah. Mana nggak wong awam jadi mantune kiai itu mesti takabur. Mergo mbah di pateni dhewe. Dilang. Mergo wong nyeluk anake Gus eling bae, gak eling mbah kok ibuke ora eling
Kalau bapak. Bapaknya mati. Sampai bayar wani nilai iki Mansur. Mergo jadi ini penting ora. Jadi wong Jawa ki ana sombong, dipek menang itu. Di pejabat juga gitu. Pejabat iya Mas. Wong roh gak misalnya bae Puan kok Pak Taufik Mas wis ora urusan, tetep isle butuh Pak Karno. Ya toh. Ada sel muni pek mantu kiai. Meskipun naudzubillah misalnya. Itu mesti Mantune kiai. Mantune kiai inti terus ya sanak putune ya istilah inti sampe ning. Mati wis bapake mati, mbake mati wis ora kudu manfaate kawon. Nah padahal cara hukum Islam bapak itu penting, mbah kok bapak itu penting. Malah mbok ning lah iki gak kanggo ning bab wali nikah. Dikatus kula wonten iki ali-ali adik ipar kula ora kanggo ning bab apa? Waliun nikah. Mergo dulure ibu. Dal bojo kula anak iki butuh kiai. Iku wae ora iso dadi wae. Mulane apik Gus untuk ning ben gak ono sing mati. Kenapa ngene? Mulane wong biasa dadi mantune kiai kadang ra kuat suwe. Mergo sing sombong ora kiyaine Mas, malah sing wong biasa iki. Mergo sing dipateni iku bapake. Baik. Iku pembunuh karakter cara. Ya iku tak usul lho ben ning RUU apa? RUU kenasapan apa? RUU apa? Kenasapan. Lha iya to, kaya misale anake tutut wong bilang ya anake Pak Harto, butuh Pak Harto. Butuh Pak Harto. Sebenarnya anake Mbak Yeni ya butuh Gustu. Mbak Sy butuh Gustu. Oh ngono kan. Di eling-eling wae. Jadi ngene bingung. Ora pek mantu wong biasa sawane kok sombong. Sawane ben tawa mek mantu biasa, tapi kok iki dadi wong sombong-sombonge wong iki pembunuh. Bapak. Padahal itu seneng silsilah waline kahijen. Misalnya Munib dadi mantune kiai, misalnya Kiai Sarap mantu Munib misalnya. Munib dipek mantu kiai kan putrine kan binti Munib. Nah, Munib mati waline kan bapake Munib. Misalnya gak didulur kandung cawe wedok iki, malah dulure Munib sing iso dadi wali. Padahal saya ini mesti isen kan seneng wali kok dulure ibuke. Tapi kan gak iso dadi wali. Dadi wali itu dulure. Dadi golekno brewok-brewok yang lain dadi. Biasane wong brewok dulure kan brewok. Jadi lali Mas malah dolan ora wani ya umume ora wani. Wong biasa dadi mantune kiai ilang Mas. Ah, jajal lagi top sapa wae cek anake lanang cek wedok mesti inti sampe ning bae sing keren sing apa? Sing keren. Iku ora kiai tok nang pejabat. Iya to, koyo anake Mbak Puan ya juriyae Pak Karno, anak putune Mbak Tutut ya juriyae Pak Harto. Wong ra ora Mas. Wah, tuh ae nyakang deh. Mari kiai debutan deh. Saya itu jadi perdebatan ulama. Lalu juriya itu apa? Jari Imam Suyuti tasmalu atau tatanawalu awladal binti. Mulane cara bangun Imam Suyuti ono jawanine. Dadi Imam Suyuti gak masalah ngaku nasab. Betul. Jadi gawe nasab. Lha iya lho Mas, nasab itu wis pancen masyaallah. Nasab itu dominasi tenan. Kayak kula misalnya teng Narukan, karena Mbah Sidik itu besar, Mbah Durrahman besar kan, kula teng Narukan nggo status putu Mbah Sidik. Mbah Sidik ya wong keren, Mbah Durrahman sing wakaf masjid kan keren putu Mbah Durrahman. Kok misalnya Hasan ning Sidik itu sampe putu Sidik. Oleh Tuban putu Bandung Salim karena ya nak tepaan sing ngono, sing ora tepak. Kan mesti nyomot sing tepak. Wong liyane ra tepak. Lah aku kan kanan kiri tepak ora pati kena kias kaya kula. Rontok sat maksudnya ora umum. Nasib apik kan ora umum ning Indonesia iki. Padahal kok ning faraid utawa ning apa Mas? Wali nikah. Jadi nak Munib mati wis dadi wali, bapake Munib. Sing wis dipateni mau sing ilang ya mati wis ilang misale dadi mantune. Mantri kan. Makanya ini kan masalah. Nah di Arab itu memang seperti itu betul. Makanya banuna banu abnaina wa banaduna banuhuna abna urijalil abaidi. Jangan yo ngeri nak cara adat Arab. Makanya terus kita tengah-tengah. Neng wali nikah ngikuti fikih resmi, neng wali nikah. Tapi neng kultural boten. Maksudnya neng kultural ini misalnya kayak pulau.
Ya semua. Wae nek ning kultural perasaan kula misale mbek putrine ning dia ya butuh bangun. Ambek ning Diha ya butuh bangun. Pokoke ning Lirboyo juga gitu, Peloso Sediri semuanya seperti itu. Pokoke ning kultural angger putrane kiaimu sangka lewat putri, kita yang istilahno putu kiai. Paham ya, ning kultural. Tapi ning faraid tetep ra iso, dipaksa ning faraid mek ning nikah enggak bisa. Ya tetep ra iso to. Misale putune yai sangka putri, kan tetep kalau ada masalah walinya ya abahnya atau dulure abahnya, itu pokoknya yang terkait abahnya. Jika aku lah Mas Abdul kan gak iso kaya Ali jadi waline Diha. Tetap kalah ambek Hasan, kalah ambek Mas Umam, Mas Suad kalau urutannya sudah memenuhi semuanya kan urutan dari saya, gak pakai urutan dari istri. Tapi ning kultural Indonesia itu gagah tenan ning kultural. Yo gagah ning kultural wae. Naruhan butuh basiting itu ban butuh banner kok ngene. Sedo kiri butuh sedo kiri ning lasem keluarga. Enak kultural itu menangan. Cepat menang. Untungnya aku ikhlas ora ono rasane. Kabeh kersane pangeran yo ribet. Tapi ini kan hukum harus kita utarakan. Nah problem hukum ini nanti itu pada level itu mas kerajaan. Kerajaan itu repot. Maroiti kerajaan itu repot. Mergo topko, rungokno nggih Mansur. Topko itu repot. Misalnya gini ya. Warisan kerajaan ya, nak warisan dunia, misalnya aku mati, itu kan dulur-dulurku Mas Umam Mas Fuad jelas masuk be Hasan, nah cara warisan dunia. Paham ya? Jadi akun mayit itu masuk be apa? Ibnun. Tapi nak riasah nggih Mansur. Riasah kepemimpinan sangka mbah. Rungokno awas kena Abdul Farouk. Misalnya kerajaan Arab Saudi pertama itu kan bikinan Ali Saud. Sehingga menangi era modern kan Abdul Aziz sudah dimulai dari siapa? Abdul Aziz wafat, raja itu Fahad. Fahad itu jenis tokoh anak. Apa mas? Tokoh anak, kelas anak. Rungokno ya Pak? Fahad mati itu ra iso ning anake Fahad. Mergo anake Fahad binisbat ning Abdul Aziz Ibnu Ibnin. Apa? Putu. Ibnu Ibnin putu. Sementara angkatan Ibnu iki ono, yaitu Raja Abdullah, apa? Akhirnya Fahad mati lengser Abdullah. Abdullah mati anake ora iso dadi raja ki Mansur. Mergo anake Abdullah jenenge Ibnu Ibnin. Lengsere ning adik mana? Yaiku Raja Salman. Jadi tokoh anak itu dintekno. Tokoh anak itu dintek. Senajan anake lanang. Apa? Anake lanang, mergo waris iku kombah. Ngono, ya rada angel kan. Nah, mulane potensi konflik itu tinggi sekali karena sing anak ngerasa anak rojo, sing adik ngerasa turunan. Oh, kombah. Apa? Kombah. Sing kerajaan lho Mansur. Lah anak faraid donya gampang. Misalnya faraid donya, misalnya aku di donya kok Jogja. Jan wekku. Ya wis sing waris Hasan, selesai kan? Tapi nak riasa. Nah, pondok cek fanatik ngono wis do kiri. Do kiri ku mbok anake Kiai Indo, ora mesti dadi kiai. Karena kadang Kiai Indo itu adik. Tokoh adik kan luwih dekat. Iya to, adik. Dong to iki. Mas ora paham. Sini. Nah, mulane iki rungokno ya mulane. Kowe nek ora paham wis aku munisan goblok dadi wis ora malah ngomong. Mulane Bani Abbas itu tahu kuat. Ya mulane ana dinasti napa? Abbasiyah. Mergo Rasulullah itu nasabe kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Zaman Nabi wafat, intakola ila rafiqil ala sing cek sugeng Abbas. Berarti Abbas iku Sayyidina Ali iku ibnu Am. Mulane Sayyidina Ali yo ngalah bisa Abbas mergo Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Awas ora paham. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Karena Abbas
bin Abdul Muthalib. Langsung aman. Ya, lane terus ana dinasti Abbasiyah. Iku Abbas iku aqrabu idlaan li Rasulullah. Ya, tapi itu kan dari sisi Abbas. Masalahnya Sayyidina Ali di Fatimah. Langsung jadi Rasulullah. Itu akhirnya ada masalah. Lebih nakdim no Sayyid Abbas, ono Sayyid nakdim no Sayyidina Ali. Tapi yang di sini Sayyidina Ali orang berdasar Sayyidina Ali, tapi berdasar Fatimah. Ya mereka pantas direbut no, derajatnya Nabi itu keren. Lah anak bapakmu serah keren sih melayu. Jadi wong ora keren kudu syukur. Mereka nilai perebutannya itu minim. Kayak wari pondok ra duwe warisane pacul kok. Oke. Sawah mau lurung kok. Mulane wong cilik ora usah komentar pondok gede tinggal mati abai geger ya pantes geger le dul. Wong pondoke gede derajate gede. Sing lucu nek kowe melarat geger iki. Yang warisan mau pedus guru mbek pitik sawah mau sak lurung kok. Anak santrine 1000 pengaruhe gede ya pantese. Kesunatan karo aku. Mesti belum cilik ora nyalon wong gede ku ora rasane. Dadi wong gede. Mulane ketika Jogja dulu, Jogja itu warisnya ke anak apa ke adik. Pernah ada lama diskusi, aku bilang gitu. Saya tidak dalam konteks berpikir Jogja atau Solo atau mana saja. Kita berpikir dalam konteks hukum Islam, ya atau hukum waris. Kalau kamu tanya hukum Islam, tapi ya ada harus terkait Jogja atau Solo atau Indonesia ya sudah pakai hukum waris. Tapi kan mereka pasti tidak mau. Kultural dia orang mau, farad dia orang mau. Ya maksudnya saya Indonesia. Kalau gue jajal ya misalnya, ayo saya jajal. Misalnya anak ego Safif, kok mbah kowe wedok di warisan. Seneng aku status, iku mbahmu. Tapi ning bab dunia kiai, nganggo nasab kowe. Mbahmu hafal Quran. Dadi wong Jawa iku wong paling nakalan. Yo ngambil sana, ngambil sini. Jadi misalnya ning dunia kiai, biasanya kan kiai di sana ndung sugih, Mas. Ning bab nak ketemu kiai nganggo nasab mbah sing kiai. Tapi nak kok pegale wong mbok sing awak iki tegale wong. Iku nganggo status, iku yo mbahmu. Piye kok kanan kiri kok. Jadi wong Jawa wis dono kabeh lah, pokoke kanan kiri entuk. Ah jajal kowe saiki ayo. Ayo rai-rai ngene iki sing aku takok. Karo item tok ndi ya ben takok. Krungu kabar nak mbah kok bapak senajan ora nasab. Tinggal Tegal Lombok. Anakmu muni putu lho. Tapi kok ning bab derajat dunia kiai. Nganggo nasab sing kiai. Nah itu enggak fair. Adat Jawa itu memang enggak fair. Jupuk sing gede pokoknya sing gede sing untungno, cek gede dunia kiai ya donya ya Sing untungno. Sing untungno. Lah saiki pertanyaane dari Imam Suyuti. Isa iku ra duwe bapak. Isa iku gelem ra gelem bin Maryam. Ternyata Isa iku ijek keceluk putu Nabi Ibrahim padahal liwat jalur itu. Ngene pikirane Imam Suyuti yufidu anna dzurriyyah tatanawalu auladal binti. Ya sawae cara, tapi asal kultural ya. Jadi misalnya kayak aku perasaanku ning dia iku putrine ya atau putra-putrane ya butuh Mbah Mun. Tapi tetep ra iso ning bab waline kan. Jadi kapane ngene lho Mas Mbah Mun masih kondang kaya apa ra iso maleni putri sing sangka putri. Kayak bapak lah. Kayak abe bojoku. Abe bojoku meskipun kiai top lah tetap ra iso maleni dia. Nggih. Paham ya, Pak? Nggih. Paham ya. Ya padha Mbah Muno ra iso maleni putrine sangka putri ning bab faraid apa? Waliyone karesmi. Tapi ning kultural wong sepakat iku putune Mbah. Imam Suyuti wis tengah-tengah. Lan Imam Suyuti muni, piye dhewe Imam Suyuti? An-nadzuriyah tatanawalu auladal binti. Nek ora alim kaya aku maca iki mesti biasa wae. Mesti biasa ya ora ono rasane pancen ra. Ora rasa. Ya ora ngrasane. Malah aku mbang goblok ku iri. Mesti kok penak ngono dadi goblok. Cara kowe ahli faraid itu ahli idlak nasab ning waliune kan ganjel tenan lho. Kok iso auladal binti diarani wali, wong kok ra iso dadi wali. Tapi kira orang grojal tuh mau kitab ini.
Kowe ra dadi wong goblok wis barokah. Barokah kok wong goblok. Urip kok penak era karo. Paham Mas? Jadi kaya aku wis alami lah, alami. Tasbihah iku limbah kandung kok ijuku jenenge Mbah Hafid Abbas. Iku tetep iso dadi wali. Kau ketika aku mati waline iku Abdul Ad, berarti Mbah Nur Salim. Mbah Nur Salim lawan aku pindahe ning Akhun Sakik. Hasan Rawon ning Akhul Ad. Ya seputar ya semua mil saya Mas Fuad, Mas Umar. Dadi mijiatul umur ra kanggo kabeh ning bab waline wali. Gak kanggo kabeh, ora kok Pak. Tapi untungnya nih bab kultural kanggo Mas. Untung tenan Mas nek sing keluarga ki. Dadi cara dolan wis do kiri putus kiri. Cek gagah tenan. Ya saiki setengah-tengah ngono wae ning kultural dilebokno. Ning aulia tazwid. Ora. Paham ya? Dong ya. Nah, pinter nang. Dadi iku lah anak kowe gak ning kultural bab rebutan warisan mlebu derajat cukup. Sing dia. Manung Jawa ora barokah, ono sombong. Wong Jawa sawane sopan, kiai nyucuk, nek semantune kiai dipateni bapak. Dadi istilahno anake putune sapa yo? Sing kiai. Putune sing kiai. Sinalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dolan budak bodong. Iku mbok sepedi lho. Bae penilike wis isin perkarane ketok putune ora patu. Sing lah bapake lucune dukung. Allah kare mulane ora kuat kowe dadi kiai perkara sombonge. Kudu dibrekel. Mestine ora usah ngono. Kok ceritane babar lho seneng. Ana wong alim misale jenenge Saleh. Jenenge cerita yang disarang jenenge Saleh. Kuwi jeneng fiktif kok tenan pokoke ceritane jenenge Saleh. Ku alim alama di pondok Ibuak. Santri Madura itu kultus. Nak kiai ini wali ngono meneh bapake dolan niliki saleh ini. Salat yo ora bener, apa ora bener? Cek ditakwil khilaf karo Madura ditakwil khilaf. Suatu saat ra kena ditakwil mergo nguyuh pikir musala. Lagi ditakwil yen masuk khilaf. Padahal pikirannya nak bapak alim berarti baik. Alim itu bapak Ismail. Singkat aku gak kuat tak kok. Pak Yai, saya ini mau tanya apa? Anda sealim itu kok bapaknya gini-gini? Tapi anaknya pintar sih. Orang bapak itu alim. Mergo di keputusan terpenting dalam hidupnya. Ya aku di pondok nang lali jadi alim. Sing bodoh iku mbah. Bayu gak mutusno anake mondok. Lane nguyuh pikir musola. Tapi bapake senajan to nguyuh pikir musola punya keputusan terbaik dalam hidupnya. Yaiku anake dipondokno kasil alim. Ora dong, bapakku tetap alim. Buktine mondokno aku. Bodoh iku mbakku. Jadi kiai iki akhirnya ya dosa separuh. Dosa separuh iku mbela bapake tapi kadili. Ya kan bela bapake darane alim senajan yo pikir. Ditakwil ora kena. Khilafe sentak maksudnya takwil kira ilang. Jadi ruangno ya, jadi mulane kita tetap mengikuti kitab Fathul Mu'in, Fathul Wahab. Pokoke nak wali ya abun, fa'abuhu, akun apa? Asyadik, terus akun amr. Pokoke sak terus sesuai urutan dalam mazhab Syafi'i. Mbok detaile piye pokoke iku didelok meneh ning kitab-kitab. Tapi ning bab kultural kita ngikuti tafsir Jalalain. Apa ning bab apa? Kultural nak apa? An-nadzuriyah tatanawalu auladul jinni. Jadi cara kultural anakku ya oleh kecelok putus dogiri misalnya, ya oleh wae tapi mau secara kultural karena secara nasab jelas gak mungkinnya tadi misalnya aku mati walinya neng Hasan nggak bisa misalnya Abe Wida Sugeng lah gak bisa jadi wali jelas ya jadi ini setengah kira tau gajul tuh mau jadi kitab jelas ya biasa sopo itu. Nah mulane kowe aja terlalu ora ngerti. Mulane kena apa sedurunge Sayyidina Ali mimpin iku malah dhisik dinasti apa? Abbasiyah. Kok Abbas iku Sayyidina Ali ibnul Am. Kok Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib.
Nah, sementara Abbas langsung bin Abdul Muthalib. Jadi pertarungannya itu Musa ibnul itu akrab nasab. Nah nganggo Sayyidina Ali ini loh ya. Tapi masalahnya kan ya wong akeh. Ojo delok Sayyidina Ali delok Sayyidina Ali. Mau koyo Munib ku wong ngundang Gus. Ojo delok Munib bapak. Iki wis mantune kiai. Akhire diundang Gus tapi raine gak Gus blas. Dadi akeh ning Indonesia iku. Raine ra rai Gus diundang Gus. Ternyata mantu. Iya. Kiai itu ojo delok bapak iki delok bojone. Kira-kira ngono Pak Wile maksudnya ini. Ora ra iku dipaksa ora iso masuk. Masuk duwanten resi ku tetep ngono iku butuh pas. Ora pas jadi pas-pasno. Ya ben kira dadi apa? Iku mau cerita sampai dunia wis. Lah anak dzurriyyah itu napa? Dzurriyyah itu seperti itu. Ya dadi sementing kene wis pokoke anut ora ya dadi apa? Neng bab aulia utaswid kalau balen apa? Bab aulia. Ikuti aja yang dimungkin saja. Supaya abun fa abuhu semua akun sakit sak teruse. Tapi neng bab kultural sep anut nak apa ini? Anda dzurriyyah tatanawalu auladan binti. Ya iyalah Mas, misalnya kayak Puan binti Taufik Mas, misalnya ada masalah dengan walinya kan Pak Karno kalaupun sugeng kan tetap gak iso jadi wali meskipun seterkenal Pak Karno tapi jadi wali ya keluarganya Pak oke misalnya Pak misalnya jadi gak ngefek apa seperti misalnya putri ini Mbak Yeni kan tetap apapun terkenalnya Gus Dur kan gak bisa jadi wali nikahnya putrinya Mbak Yeni tetap ngangge nama garwane. Paham ya? Tapi secara putu kan keren putu Gus Dur. Nah, ini setengah-tengah, hukumnya setengah-tengah, ono kultural, ono formal, apa? Aku yakin Mas ngaji ya ora mikir. Mesti yakin ae yakin. Belas kan? Lah ya alhamdulillah ada sing syukur. Jadi hati Kak sumpek to. Nek cara wong Arab iki. Wong Arab malah lucunya nambah terkenal itu malah gak nganggo nasab bapaknya dipenculot di wong Arab. Jadi Ibnu Malik itu di bapak ini jenis Qala Muhammadun wa Malik. Itu aslinya jenis Muhammad bin Abdullah bin Malik. Tapi terkenal banget. Akhirnya betul ya. Ibnu Malik itu jenisnya baik. Ahmad bin Hambal baik. Orang baik. Sebenarnya Jawa yang oke debah terkenal terus anaknya terkenal putu langsung ngambil balik. Betul. Ini butuh bangun, butuh dosis juga. Tapi nak sing abe terkenal yang gue semua orang butuh foto. Tapi kok suwen. Ini sa Indonesia kembar. Sa Indonesia serah janjian. Oh iya. Kale yo keren kan langsung baik kan. Baik, jadi agak semenculot. Nah, itu menculot orang tua kan bodoh, jadi malah enak. Jadi itu populer. Beda nak kaji nabi nanti menculot, tapi memang faktornya agak menangi jijian nabi. Kita rumah, awas ya, nggak salah. Kaji nabi nanti menculot, mas, tapi memang beliau tidak menangi jijian abahnya kan. Ketika beliau 2 bulan di kandungan kan abah kabundel. Yang mendidik beliau seperti itu memang semuanya Abdul Muthalib. Makanya beliau itu yang menamakan dirinya, yang walimah titannya semuanya. Kan ada yang wakilah maktunan biadininya kan wakilah kotanahu setuju berdasar wilayah. Makanya Nabi nanti ngendikan ana nabiyun la kadzib. Ayo baleni ana nabiyun la kadzib, ana Ibnu Abdul Muthalib. Jadi ana nabiyun la kadzib, ana Ibnu Abdul Muthalib. Aku ora ngarah bodoh iki. Delok aku iku anake sapa? Anake Abdul Muthalib. Abdul Muthalib tokoh Quraisy yang terkenal gak tahu bodohnya. Apapun daruratnya gak tahu bodohnya. Gak ada orang sekomitmen Abdul Muthalib. Lalu gawe Nabi, ana nabiyun la kadzib, aku pun nabi ora ngarah bodoh. Kena arah percaya delok mbahku sapa? Aku anak Abdul Muthalib. Jadi orang muni anak Ibnu Abdullah tapi anak Ibnu Abdul Muthalib. Nah, jadi orang wong kok orang ganggu bapak itu orang sanate bukan tapi tahu. Nah, jadi kita warai ngaji yo. Jadi nak bapak merasa terkenal ki menculot ini Mbah. Jebule luwih goblok.
Kalau goblok menculat nari bae, Mas. Nak ora kabeh ya Bani Adam. Jelas stop. Wes jelas kok nabi. Ya, tapi nak bapak ora kena didol, mbahmu. Ora kena didol, buyutmu. Ora kena didol kabeh langsung Bani Adam. Wes jelas keren. Lah pangeran wis pirsa, nek ora keren nanti dulu ya Bani Adam. Menculat. Bapak tidur ora kena, mbah ora kena, buyut ora kena kabeh. Bani Adam. Bener kok silsilah. Jadi pokoknya kalau kepengen semua yang mencintai saya pokoknya nak neng bab wali neka itu anut bab aulia utaswid neng kitab-kitab mungkin neng wadah. Tapi neng bab kultural gawe bangun ojo cuma anut adat Arab itu adat Arab itu banuhuna abna orijalil abaiti jadi mbah itu orang anggap putu nih. Jadi orang adat Arab anak ibu saya rata anggap putu perkara ini kok ngaku nasab bapaknya. Terus bapaknya kan orang Arab doa aku. Lan jarang Arab babanuhunna abnaur rijalil abaidi engko anak-anak songkok anak wedokku iku wong liya iku adat. Iku bangun Pak seneng pol be adat Arab ning bab iki. Mergo buktine Rasulullah nak manggil Hasan Husain ya beni apa? Ya beni anak. Iku nunjukno anak Nabi ku tentang adat Arab. Sing wong ora oleh intisab ambek anak kok wedok. Dan Nabi malah ngetokno nak nambeli Hasan Husain itu. Ya. Jadi ora ono ning riwayat Nabi manggil putu ora. Ku ape riwayat nak nimbali iku. Ya. Ya. Jadi iki setengah-tengah ya. Jadi kowe yo ngaji ya apa? Aulia fit taswid sing resmi napa? Sing resmi tapi yo ngaji apa? Kultural. Atau misalnya tadi nasab jadi malah aman. Kemudian musola Wasik wakof fa'i yakfur biha haula fa'i yakfur mongko lamun dadi kafir ngafiri biha kelawan ikilah nubuwah biha di salah tadi tegese kelan ikilah barang telur pada apa kitab hukum nubuwah sapa haula penduduk Mekah kowe coba rujukno mengkono lewat tok ngarep padahal ngarep bakasane para nabi. Mulane tak arani wakaf iki, kudu mbok wakafno. Mungkin arep wakafno ngene Mas, ben ngrujukno fa yakfur mongko lamun dadi ngafiri biha ing hadis salasa. Sapa haula mengkono-mengkono iku rujuke ning para nabi. Mulane tak kon wakaf, kowe ora ro karepe kok. Dadi sapa haula penduduk Mekah. Dadi ora usah rujuk ning mengkono-mengkono. Kok nak mengkono-mengkono ambiya. Ya dadi kudu mandek tok. Apa? Ahli Mekah. Jadi fayak pun mengkolamun ngafiri dia di salah satu haula mengkono penduduk Mekah. Jadi maksud itu urun ahli Mekah. Kemudian dia khawatir, iki culun-culun nak rata ke idomir. Ya culun-culun nak rata ke idomir mesti rujuk none. Neng ambiya berarti terjemahannya ini. Para nabi itu orang yang tak kasih kitab, hukum dan nubuah. Dan jika para nabi itu kafir, prono kan? Loh iya kalau gak dikasih penjelasan kan jika para Nabi ya para nabi adalah orang yang tak kasih kitab hukum dan nabian. Jika para nabi itu kafir. Wah perkara itu sing kafir halus namanya. Tapi itu kayak apa? Para nabi adalah orang yang tak kasih kitab hukum dan nabian. Jika para nabi itu sudah taruhan benarnya karena tak kasih kitab dan hukum dan nubuah, kok kafir Mekah tetap kafir kebangetan. Jadi nak terjemah, jadi muter-muter. Ya, para nabi itu jelas benarnya karena tak kasih kitab, hukum dan nubuah. Jika sudah taruhan benarnya kok tetap kafir Mekah, mengkafiri. Jadi nak mana nih menurut nak pidato. Tapi kebuletan pidato menurut kebuletan. Kon pengajian ibadah, jelas wajah kiai. Teratur nyangon iki kiai. Yang penting itu terakhir. Maklaran kabar. Fayak pur mongko lamun ngafiri dia kelawan nasa sapa haula penduduk Mekah. Cuma nani mengkono-mengkono, nak mengkono-mengkono balik ning ambil. Ahli Makkah tegese penduduk Mekah fakat wakal namun teman-teman harus masrano kita ingsun dia kelawan ikilah hadis salasah arfutna tegese wis gawe sarep ingsun lah hadis salasah kauman ing kaum lain tukang ora ana sapa kaum dia di salasah dikafirin lan kafir.
Dumte kaum al-muhajirun biro-biro muhajir wal ansor lan biro-biro ansor. Artinya gini, jika penduduk Mekah tidak menerima kitab, hukum, nubuat, maka saya juga menyiapkan kaum yang mau menerima, yaitu orang muhajirin dan ansor. Jadi kamane pangeran dengan sifat takaburnya, karena takabur bagi Allah baik, menurut ingat ya, sifat takabur bagi Allah itu baik. Dari pangeran, wes penduduk Mekah raiman Allah, sing gelem iman yo pirang-pirang. Contoh pas ngamu wes desa iku ora ngundang aku lah yang ngene sithik. Desa liyane cek akeh. Pas mutung mesti ngono. Nah itu, tapi bareng balik nek ulaika balik ning Ambiya. Mulane Ad-Dhamir ulaika iki balik ning Ambiya. Ulaika te mongkon-mongkon para Ambiya. Nah iki balik ning Ambiya. Berarti mau dikat ning fa'iyakfur apa? Fa'iyakfur. Mana ngaji deh guru wis, mulai mantap alam apabila sehen kasih ruh, tambah guru nih setan. Selain itu setan dewi, jadi orang tahu ngaji, orang siri Quran, akhirnya orang karu-karuan. Ngobrol aja kemil kuliah, untuk bintu. Mana orang tahu bantau, karuan raiso beban. Bantau sing level, karuan apa? Raiso. Ulangi alif bata, ulang sih apa? Untuk ucap bantah-bantahan juga apa? Nah, cara di Bisri Bali maksud masyur. Nah, orang wong ora tau ngaji kok fatwa. Kon ngejame fatwa mah. Kata-kata mendemang mata. Masyur Bali maksud Bali Bisri jargonnya. Nah, orang wong ora tau ngaji kok fatwa. Hukum ini kon mulang itu. Kon ngajine turutan. Mata. Leung surat An-Nur Al-Mamal kata paham ora apal ora. Nah, iku kan nolong kemija. Ekstremis. Warang lah. Dia murid ekstremis. Apa itu lagi? Semune aku. Nah aku tetep wong alusan. Wong alusan dia murid kasar cerminan gurune. Ora watak koma. Iki rodok Cina ning kene iku rodok. Wis nemen wae. Wis liar saiki wis rodok. Cina. Ya jadi ngaji. Mergo koyo ngene iki Mas, mau ulaika iku balik ning Ambiya. Padahal haula Nah, misalnya nuruti domir, misalnya jenenge domir balik nih mutakodim mbahmu Pak ya pergi ulang mutakodim itu orang iya sembrono Mulan bener bakar domir balik ning domir rasa mutakodim kan pokoke domir balik ning domir. Nah balik mutakodim kan haula balik ning ndi? Ambiya berarti nabi itu adalah mereka yang tak kasih kitab, hukum dan kenabian. Jika para nabi kafir maka yo kacau. Nah nabi ini kafir pun sing. Mulane penting ngaji ku penting. Kita kudu keyakinan kabeh nabi kemaksum. Jadi orang kebayang menjadi kafir. Kalau yang potensi kafir ya umatnya nabi, yaitu penduduk Mekah. Terus ulaika tapi balik neng Ambiya. Misalnya yo kober. Mulane ning sawi ulaika il Ambiya. Kok agak didomir gak diketokno mesti do salah paham. Jadi buale ini Mas. Ulaika te mengkono para Ambiya iku aladina wong akeh hada kang ngekeki petunjuk hum ulaika sapa Allah. Fa bihuda mongko sebab kelawan untuk petunjuke Ambiya etoriki tekse dalane Ambiya ngatapi disange tauhid wa sabr lan sabar iktadi anu tasira biha isakti kelan hak sakta wakfan ing dalam tingkah wakaf wa waslan ing dalam tingkah wasal. Kira kita iktadi gesan. Tapi ya ana kira kita wong mosok hak sakta wakfan apa? Waslan normalnya apa? Sakta itu pas apa? Wakof, nah wasal kan kudune dibu. Mulane wa fi qiraatin bi khasfiha wasla. Normale hamzah wasal kan apa? Nah, wasal dibuang. Berarti fa bi huda umum tadi. Kul bi huda umum tadi kul langsung. Kul ngucap sira li ahli Makkah maring penduduk Mekah la asalukum ali ajra. La asarola jaluk ingsun alaihi alal Quran. Mesti alal Quran ing atase mulang Quran aku ora jaluk ajron ing opah apa wae. Tidak iswani mulang Quran ini wani raja lo upah. So raja upah umroh, yo raja upah apa-apa, wae ngaji ya ngaji ya. Kalau ngaji jenengan itu serah seneng sowan, serah seneng hormati karep-karepmu itu wae ngaji juga dari penting. Aman loh. Aman. Duit sebenarnya entek.
Kowe mulyakno ke dira mulya kok mulyakno wong. Mulyakno jatah mulyakno aku pek dhewe wae. Kowe iku dhewe ora mulya, pek-pek terus. Wong mulya pas-pasan kok enak aku mah. Pek go ngangkat awakmu apa dhewe wae. Ayo, aku tak mulyakno kiai. Berarti jatah mulya pek dhewe wae. Nabi kabeh nak mulang Quran ya la asalukum alaihi la asalu rajal insun kuming sira kabeh alaihi atase Quran adon ing opah utawa imbalan tu nihi kang paring sira kabeh ing dua ora ana te Quran ayi mal Quran iki sira ana te Quran iku la zikra kecuali dadi nasihat idotun ing dadi nasihat lil alamin betul salam. Lan kula eling gawe bangun kena apa akeh wong alim tiga orang Arab wiling-wilingan nak Quran itu illa zikra lil alamin. Andekan yang alim hanya orang Arab kan layak kan mereka punya zakir, punya mudakir mereka orang apa? Arab. Tapi Imam Ghazali itu orang Tus itu Ajam. Imam Sibaweh orang Persi itu Ajam. Syekh Nawawi itu orang Banten juga Ajam. Karena Quran dari awal lil alamin apa? Jadi wiling-wilingan Al-Quran milik seluruh dunia mesti ana wong Ajam sing alim alam. Soal Allah ramileh kuwe urusane pangeran, tapi sakjane iku ana jatah. Ana kuota, apa? Ana kuota. Jadi mesti Allah gawe wong Ajam sing alim. Kok wiling-wilingan nak lil alamin. Jadi mak kuota iki sapa yo? Oleh daftar ya, Pak. Itu ayo Imam Sibaweh Persi. Imam Ghazali wong Tus ya Persi. Imam Ghazali malah wong Uzbek, wong Rusia. Alime ngono ya. Jadi iso wae wong alim Bojonegoro, iso wae. Balik pidato. Wae lil alamin apa? Bahwa ilmu ini tak bagi dawuh pengiran sak alam. Sak alam. Mergo nek sing alim ngomong tok kesane Quran itu mau milik apa? Ana wong tiga wong alim. Lho saiki sing pengarang Sarah Muslim tiyang asli. Wong iki urip. Saged nyari muslim. Ya era tiyang modern. Mesti tiyang sakniki. Di Sudan itu masih banyak orang alim asli. Di Uzbek masih banyak. Saya kemarin di Malaysia ketemu beberapa mufti itu orang Uzbek. Luhutnya susah. Uzbek itu malah Uni Soviet. Imam Bukhari orang Uzbek. Samarkan sebelah golongan Sunan Bonang, Sunan Ampel, Morokondi, orang Tasken, orang di Uzbek. Wes orang Uzbek, Morokuban, gue tak tahu. Oh kita ya jadi api. Wah kayak orang alim itu Sunan Bonang. Wong kula nak ambil silsilah keluarga langsung ya Sunan. Tapi sedikit yang langsung mas. Maksudnya rasa tersinggung kok didiane wis malas. Tuban barokah. Jadi orang Tuban wis kota wali, iki tok muni kota wali. Ini sudah di bawah akor tak taruh. Itu lebih. Kepala tu Amal soleh. Wah, saya kota wali dia jalan. Kota tua ya. Itu kompetisi. Kadang kombinasi wali ini tetap wali, singgo macam-macamnya ya semoga lagi finalilah pengen pola tuh amalan solehah wa akhiru saya mengira bersama. Jadi orang wong alim kecuali porsi sebagian kuotanya itu diberikan orang Aceh. Wiling-wilingan nak Quran itu ya. Sama kalau Mbah Mahfud Termas itu pulau delok silsilah Mbah Mahfud buku resmi keluarga Termas itu dari Jaya 5. Mulane cek demudang Raden Mahfud. Tapi alimnya sampai seperti itu. Yang Mekah itu dari wong alim. Kiriman Brunei sangat Indonesia. Dorong itu sangat Nusantara. Itu sangat Indonesia. Sangat Indonesia. Nah, jadi orang Jawa ya sangat Jawa. Yang Jawa kok berbeda sih. Jadi ulama sing kok Sumatera kok Banjar ya Al-Jawi. Yang Jawa ya orang enggak sapu. Jadi wong Arab sih, saudarane wong Wetan. Sekarang ke Malaysia yo Al-Jawi, ke Sumatera yo Al-Jawi. Jadi saat wong Kalimantan yo wong Sumatera. Dasar Al-Jawi. Saiki wae jek era modern rada ya dibenakno. Jadi misalnya saya Yasin bin Isa yo Al-Badani mulai diluruskan. Bisa ora kabeh Al-Jawi. Pemenang kawakmu, ana wong alim itu lho. Kawak. Ora aku dadi wong Sunda, Senawi tak wis Al-Banten.
Tapi kadung ra terkenal jadi Ustaz Nawawi Al-Jawi. padahal wong Banten. Ora wong kene, maksudnya wong Banten. Tapi wis terkenal itu. Al-Jawi. Bisa wong Sunda salah setara itu As-Sundawi. Wong Sunda kalah setara itu. Tapi memang ngaji-ngajinya sebagian ulama guru-guru ini muncul. Atau orang ulama kecuali intisab ke Sunan Gunung. Jadi saya fanatik ngaji Sunan Yunus. Ya, tapi sudah generasi dari itu. Ya, orang alim itu rata-rata nak sejarah Jawa, nak turunannya Sunan Gunung, ya turunannya Sunan Kudus. Sunan Juria itu alim-alim. Tapi ya, lain Jawa. Nah, itu macam anak kuotanya, apa? Bil alam itu. Anak kuota ya. Ini daftar itu ada kemungkinan. Saya jaluk kuota alim contoh non apa? Ajab. Non arah berarti ajab. Kan Uzbek itu dua Imam Bukhari ya. Persia dua Imam Sibawai. Terus Afghanistan itu ada lah. Jawa ya ada. Jawa yang di Mekah itu berapa coba? Saya mungkin syarat. Saya Nawawi Banten, saya Mahfud, saya Yasin bin Isa. Itu musnidul alam, tukang sanad sak dunia. Saya Yasin bin jadi wong Yaman, wong Arab, ini sanad itu nganggo Al-Iqdul Farid. Karena ini wong Padang. Lah saya Yasin bin Isa Al-Fadil ini murid wong Jogja, saya Nur Bakir Al-Jogja. Lalu kalau di saya termasuk tertarik murid-murid Jogja, mereka guru-guru itu loh, dari duit guru loh. Ini jenis Syekh Bakir Nur Al-Jogja. Jadi menawa aku lagi cerita itu sepanjang hidup saya baru cerita. Termasuk aku motivasi, aku mulai cek pros. Jogja itu tahu wong alim, ini Syekh Bakir Nur Jogja. Nah, tepat, mana Jogja itu saya kira wong darani kota Muhammadiyah, kota modern, kota pendidikan. Tahu dia wong alim, gurunya saya Yasin bin Al-Badani mungkin. Tapi berapa nama Mekah? Berarti buat tenaga dibuat tembarang itu buat tenaga. Bayang lu tahu dibuat, tahu belok nyeloro. Buatan maksud itu berapa yang? Nah, ternyata silsilah keluarga Lasem, keluarga itu sih potensi. Jadi berkolasem, Demak, karena udah wali sama ini. Demak era putu kan berkonflik kan demoro Jogja, Jepang, Indonesia, Bingkir. Nah, itu terus bagian budaya tetap jadi wong alim, golongan ini Diponegoro, golongan Bandung Iman, macam-macam. Baliknya sebagian Lasem mereka ke samping buat. Nanti yo pimpong jadi bulan. Itu kan sejarah. Jadi dia masih pun, itu anak kuota nih. Mereka Quran itu dikro. Di Dewi Bangun tetap wong non Arab itu ono jatah jadi alim awal. Gua nanti kapan jatah ini? Insya Allah rahmatnya Allah nggak terbatasi. Jadi kita tenang wae cek. Ada jatah. Nah apa itu apa? Karena rahmatnya Allah nggak pernah Terbatas. terbatas itu penerimaannya. Ya disoi men putar. Yang macam sak gelas apa? Disoi banyu akeh ya. Putar. Bisa dulu. Putar. Lho kok kare misalnya itu just nom. Sepiro wolu. Itu zaman Nabi baliku ani walau ayah nak mulang wong sak ayat itu dua dan sahabat. Iki just bro. Itu. Sahabat orang sing ngaji Nabi mau 16 dino, rata-rata ngaji ning Nabi mau 16 dino. Yo kadang lagi ulang ngaji hilang kemudian jualin. Orang itu just itu. Jadi sampai just itu kita orang perkembangan. Wah, repot iki rodok. Rodok masalah gitu. Ngaji iki rodok masalah. Kalau wajah bersamaan PC, kalau teman-teman rumah nawa ya, sing radio tafsir sawi. Bismillahirrahmanirrahim. Niki persis yang sering ngomong. Kowe ora usah kuwatir Islam ora ono sing ngurus. Sepedi wae mesti ono sing ngurus. Kalau wajah. Balhum mustamiruna alal iman dia wal makna la tahzan ya Muhammad ala kufi ahli Makkah. Fa inna man kafara minhum wa baluhu ala nafsi. Wa amma ayatu wa faqad ja'ala laha ahlan yu'minuna biha wa ya'maluna ila yaumil qiyamah. Jadi ayate Allah yaiku Quran. Kowe tenang ya, Mat. Tetep tak rumat sampai kiamat tetep ana wong sing paham Quran yo ngamal Quran ila yaumil qiyamah. Jadi kuota ini jelas orang tertutup, yakin orang tertutup. Ya udah, wa amma ayatu makna Quran faqad ja'ala laha ahlan. Allah akan selalu bikin ada yang ahli Quran.
Wayak malu nak ila yaumil Kiamat. ya. Jadi aman, kuota ini jelas aman tanpa batas. Mak gelas udah gede no. Apa diganti gelas? Diganti malah kelangan. Melati. Ya ini kafir sawi ya. Jadi apa? Wa amma ayat wa faqad ja'ala laha ahlan yu'minuna biha wa ya'maluna ila yaumil qiyamah. Jadi mulane cek digoni wali wong top-top. Saiki digoni mudin Islam yo jalan. Digoni maklar-maklar hajina, maklar ziarah yo Jalan. maklar pidato yo. Sarwan kiai ini dora ideal itu tetap jalan. Gue agama sing ngurusi pangeran, orang muga lagi yakin. Agama itu pangeran. Wa amma ayat wa faqad ja'ala laha ahlan yu'minuna biha wa ya'maluna ila yaumil qiyamah. Wa ma qadarullah haqqa qadri